aku ditenan aku gila tenan aku. Aku gila tenan aku. Wis aku kepoyo tenan iki aku. Kepoyo tenan aku. Kepoyo tenan aku. Ayo tamakno Kyai Nenggala menungso ora tatanan kowe. Buta nyepeleke karo Ratu Mantra Bulus kok. Anggepmu sing iso dadi buta semono gedhe iki kowe kandhake adiku. Nuwun mangke damel kejut manahipun ingkang abdipun Puntadewa inggih ingkang abdipun Darma Kusuma Pukulun. Teka sak mangke kula nampi tedhak arawuh paduka Hyang Pikulun Narada inggih Hyang Pikulun Kaneka Putra. Nggenipun tedhak arawuh wonten ing sanggar pelanggatan negari ing Indraprastha Pukulun. Sarawuh paduka Hyang Pikulun Narada keparing inggih abdipun Puntadewa. Ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhaping pepada paduka Hyang Pikulun Kaneka Putra. Hyang Pikulun Narada. Ya, perkincang arudaya Pak Bu kala kali cedhe sapa sing gawe nangka buasa dikapyak kari betone lodol ya. Ya, Puntadewa wayah ulun. Saprapta ulun jeneng ulun ana ngarsa kita. Nggih, Puntadewa. Jeneng kita atur sembah nang ngarsa ulun mbok jalan pangestu ulun wae tampanana. Puntadewa. Inggih Pukulun sampun sanget anggen kalbu pundi ndadosaken jimat maripik. Ndayanana ing kasantosan. Mboten nanggung sak tedhak paduka kepareng marayogekaken rawipun Pukulun. Ya, kaya mboya kurang prayoga Darma Kusuma wayah ulun. Rada kakekku. Marang Dara iki. Yo. Sarawuhmu aku ngaturake basaku katura. Wah, jane bocah gagah, bocah pideksaya ya. Werkudara ulun tampa mboyalen pangestu ulun wae tampanana ya Bratasena, Awijasena. Tak gegem dadekake jimat ora liwat prayogan lungguhmu. Nggonmu tedhak ing sanggar pelanggatan negara Ngamarta. Ya, Werkudara kaya wis mboya kurang prayoga prapta ulun rawuh ulun ana ngarsaning Prabu Puntadewa. Ya Darma Kusuma, Werkudara. Pukulun nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Jlamprang iya Janaka ulun tambah. Mboya pangestu ulun wae tampanana ya Arjuna. Iya sampun sanget anggen kawula pundi. Kaprayoga lenggah paduka Hyang Pikulun Kaneka Putra. Ya, kaya mboya wis kurang prayoga. Pukulun Narada kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Pukulun kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Kembar ulun tambah. Kembar kemanikan. Ulun tamat jeneng kita atur bekti ana ngarsa ulun mboya pangestu ulun tampanana kembar kemanikan. Nekula-nekuli. Nggih, sampun sanget anggen kawula pundi Pukulun? Nggih, sampun kula pundi. Nuwun mangke Pukulun. Damel kejut manahipun ingkang wayah pun Darma Kusuma. Teka sak mangke paduka Hyang Pikulun Narada. Tedhak wonten ing Janaloka, arawuh wonten ing Marcapada, wonten ing sanggar pelanggatan negari ing Indraprastha Pukulun kepareng kula nyadong awigati. So kula suwun maduka mbabar sabda pangandika. Perkinsang warudaya Pak Pong Bu kula kali cedhe sapa sing gawe ya. Puntadewa Darma Kusuma. Pija kangga. Samangka jeneng kula nampa Pambagya Raja kita sepisan tedhak ulun iki arsa tetinja marang karajaning para Pandhawa. Katitik samengko para Pandhawa mboya mapan ning kedaton negara Ngamarta nanging para Pandhawa kepara mapan ana ing sanggar pelanggatan. Inggih Pukulun. Ya. Mangerti ya Jangger Puntadewa. Ingkang angka pindha ingkang angka loro. Jeneng ulun tedhak ning Janaloka iki mboya saka kekarepan ulun pribadi mboya, babar pisan mboya. Nanging jeneng ulun iki diutus sarta jeneng ulun iki didhawuhi. Jeneng Hyang Pikulun Manikmaya ya Adi Guru Manikmaya ya Hyang Jagat Pratingkah. Ana ing Kayuwangan Suralaya nalika semana serayan kelawan panjenengan ulun. Panjenengan ulun diutus minangka duta kini arya tedhak ning Praja Negara Ngamarta.
Lajeng menapa to kang dados wigatosipun? Lah iki ngene. Puntadewa, kula wonten paring dawuh. Sampeyan wak pilun Manikmaya paring dawuh nang ngarsa ulun, paring dawuh nang ngarsa ulun yen to jeneng kita Puntadewa. Ya jeneng kita Darma Kusuma kinen munggah sarta kinen sowan ning Kayuwangan Suralaya. Mangkono muga dawuh Mandi Pramesti Bathara Guru Puntadewa. Jagat pangestu karo wayahu Bathara jagat. Nun mangke pukulun. Piye Puntadewa piye? Bingung raosing manah kula menapa ingkang dados wigatos lan punapi ingkang dados darunanipun. Teka kula kadhawuhan minggah wonten ing Kayuwangan Suralaya. Pukulun menapa wigatosipun? Nah, iki ngene ya Puntadewa. Kula wonten timbalan. Bab perkara apa to kang dadi wigatine jeneng kita kadhawan munggane Kayuwangan Suralaya? Ulun babar pisan uga mboya mangerteni marang apa sing dadi wigatine jeneng kita kadhawan sowan munggah ning Kayuwangan Suralaya. Sebab iki mau Adi Guru Manikmaya mung paring dawuh Kakang Narada. Ulun suwun Kakang Narada tedhak wonten ing Madyapada. Puntadewa kinen minggah ning Kayuwangan Suralaya. Lah bab perkara apa wigatine jeneng ulun mboya mangerteni babar pisan. Jeneng ulun mboya pirsa ngger Puntadewa. Narada kakekku. Werkudara apa? Gosike. Barep aja budal. Iya. Werkudara arep matur apa? Perkara iki arep tak gleja luwih dhisik. Mergo rumangsa ganjel sarta ana perkara ingkang aneh lan ana suwijining perkara ingkang aneh-aneh. Ngane-aneh piye Werkudara? Ora mengko dhisik. Ning atase Narada kakekku kuwi didhawuhi nimbali marang Puntadewa kon sowan ning Kayuwangan. Nanging teka elo ing kahanan Narada kakekku ora mangerteni apa sing dadi wigatine. Lah, Jeneng kula niki mboten mangerteni tenan. Dinatane Wang Pikulun Manikmaya ya Adi Guru Manikmaya Wang Jagat Pratika mau paring dawuh lan jeneng kulun. Nggih Werkudara. Piye? Nalika semana ulun uga nanjake menapa ingkang dados wigatosipun Adi Guru nanging Wang Pikulun Manikmaya babar pisan ora njlentri lan ora mblabari apa sing dadi wigatine. Puntadewa ki nang sowan ning Kayuwangan. Wah. Barep Werkudara piye? perkara iki aku sing ngukuhi. Perkara apa? Perkara lehmu kadhawuhan sowan munggah ning Kayuwangan Suralaya. Entuk budal ning Kayuwangan waton Narada kakekku paring dawuh luwih dhisik wigati lan sababe apa Puntadewa kadangu lan katimbalan munggah ning Suralaya. Werkudara. Apa? Ulun iki babar pisan mboya mangerteni lho. Ulun iki babar pisan mboya mangerteni sejati apa kang dadi darunane lan apa sababe kadang kita mbarep Puntadewa kenen munggah ning Kayuwangan Suralaya. Wah, nek ngono. Mandiya ucape Werkudara. Muga-muga ati lan lathimu nyawiji. Yen ora dadi siji teges mung padha wae. Narada kakekku kuwi wing dewa pulasan. Mergo ati karo lathine ora nyawiji. Dadi dewa pulasan. Dewa sing seneng goro. Blokowo. Piye iki? Werkudara. Apa? Ulun iki bloko tenan, ulun iki jujur tenan. Wah. Nek pancen jujur tenan, tak sumpahi kowe dewa ora bakal langgeng lehmu dadi dewa. Aja. Ya wis. Kowe Blokowo. Narada kakekku tak jaluk Blokowo, tak jaluk ngendika apa anane. Iki ngene. Werkudara. Apa Narada kakekku? Ulun kadhawan mbayang marang Puntadewa iki merga wigatine Puntadewa bakal kaparingan bebungah saka ngersane Wang Pikulun Manikmaya. Kuwi tenan kuwi. Iya. Kuwi tenan apa gara? Gara, anu tenan. Tenan Werkudara tenan. Wah. Kowe ora bloko tak sotke dadi teka. Lho. Jenenge titah arep ngesatke dewa kan dadi teka ki anggepe apa ora? Alah. Gelem bloko ora gelem ya bloko. Kaki. Ya wis, ngene wis bangane iki mengko perkarane malah mung ngalor ngidul ngulon ngetan ora cetha. Puntadewa, kula wonten dawuh pukulun. Anane jeneng kita kadhawan munggah ning Kayuwangan Suralaya kuwi disababake merga jeneng kita bakal nampa pidana saka ngersani Wang Pikulun Manikmaya.
Rada kakekku. Werkudara piye? Dosane apa? Lupute apa? Ning atase barep kakangku arep diparingi pidana. Ngene. Lupute Puntadewa ya kuwi sepisan ngene Werkudara. Kenang apa kak si Puntadewa kadawan munggah ning Kayangan Suralaya kuwi merga lupute ngene sepisan. Dheweke nganggo jeneng Puntadewa. Angka loro Puntadewa wani nganggo wujute gelung keling. Kuwi loro keluputane Puntadewa ingkang bakal ndadekake srana. Puntadewa kadangmu bakal dipidana ning Kayangan. Aku tak takon, Piye? wah, le menehi jeneng Puntadewa kuwi wis ket biyen. Ora mung lagi wingi sore. Sing maringi jeneng Puntadewa ya kuwi ora liya kejaba mung Babu Kundi. Wiwit lahir Puntadewa wis diparingi pusaka asma yen arep diluputke kena ngapa ora wiwit lahir. Yen pancen perkara kuwi luput, mesti yen diwarep ngelingke lan ngluputke kawit dhisik pas Puntadewa isih cilik, ora saiki wis mukti ngawibawa Nyokrawati Mbau Dendho. Nanging apa mbasan saiki lagi diluputke? Dewane dewa apa? Lho, ngene. Piye? Merga ngene lho. Nek pancen biyen nalika lahir durung diluputke iki pancen para dewa durung wawas, para dewa durung ngrasake daya-daya pangaribawane jenenge Puntadewa kuwi. Wah, dewa iki gayane ngopo? Dewa iki ngerti lan ngrasake pirsa marang samobamu sing titah. Yen arep ngluputke ra ya mesti wit biyen-biyen. Dewa ora cetha. Glundhungke sisan. Aja. Kaya ban wae diglundhungke ora kitake kok ngawur ora. Ngene. Piye? Sebabe Puntadewa diluputke. Merga Puntadewa kuwi ana jlentre. Jlentre apa? Tegese apa? Punta kuwi tegese luhur. Dewa wis ngarani dewa sing mapan ana ing Kayangan ya kuwi Jawata Tridasa Wataknawa. Ya, Teges yen ta iki kadangmu mbarep iki nganggo jeneng Puntadewa. Teges iki kaluhurane Puntadewa kuwi bakal ngungkuli marang kaluhuraning para Jawata ana ing Kayangan. aku tak takon karo kowe. Arep takon apa? Ngendi ana ratu sing dijaluk nyawane diwenehke kejaba mung barep kakangku. Waton kuwi kanggo kabagyaning wong liya, aja kok bondo, aja kok bojo, nadyan nyawa dijaluk mesti diwenehake. Mula akeh kang padha nyebutake yen to barep kakangku kuwi Nalindra kang gedhe putih, merga saka sucine lahir lan batine. Apa kaya ngono kuwi ora luhur? Aku tak takon karo dewa. Dewa ngendi sing dijaluk nyawane diwenehake? Ora ana. Aku tak takon, dewa ngendi sing dijaluk nyawane diwenehke? Jali kowe tak pateni saiki tak jaluk nyawamu gelem apa ora? Aja. Ngenteni entek lengane wae ora ya sing entek nyawane ora. Jeneng kita ki aja sak kaya ngono ku ta Werkudara. Banjur aku tak takon, Apa? lupute Puntadewa nganggo gelung keling kuwi. Apa lupute? Lupute Puntadewa nggunakake gelung keling ki merga ngene. Gelung keling kuwi pengageming para pendhita ya Brahmana ingkang wis buntas kawruhe lan sak bobot dayane lan ngilmune kelawan para dewa. Wah. Barep Werkudara apa? yen to pendhahar ature Werkudara kowe aja budal. Lho. Sing dawuh ki ulun kak jeneng kita mutusi. Iki perkarane barep. Iki perkarane Pandhawa, dudu perkarane dewa. Aku ngraita Werkudara ngraita yen to keluputane Puntadewa ki mung digawe-gawe karo dewa, merga ora seneng karo para Pandhawa. Iya ora? Iya apa ora? Lho. Aja kaya ngono Werkudara. Gelem ora gelem? Yen to samengko dewa ora nrimake anane Puntadewa tak penggak nggone arep diboyong ning Kayangan. Gelem ora gelem ijole Puntadewa kuwi Werkudara. Ijole barep kakangku kuwi Werkudara. Aja barep kakangku dhewe sing budal, aja barep kakangku dhewe sing munggah ning Kayangan. Nanging Werkudara wae sing munggah ning Kayangan minarya sarana aku sing nglakoni pidana. Lirune barep kakangku, rada kakekku. Kagatri sang kapiranguri nanggol kinembet kembet dosang retnaning bawana
Oh, perkincang maruda yang pak mong mbok bolong kali cedhe sapa sing gawe Werkudara. Naroda kakekku opo? Yen ta jeneng kita kang minangka liru, ulun najrih ulun wedi yen nampa dukane Wang Adi Pramesti Bathara Guru. Yen kono murinane guru kakekku Werkudara sing temandang. Nadyan to aku kudu nyemplung awak candra dibuka bakal tak wujudi watana jembar kakangku sing toya munggah ning Kayangan Suralaya. Malah semanten ugi ingkang adipun Arjuna pukulun kula saged dados wakilipun Koko Prabu Puntadewa nggenipun badhe nglampahi pidana sarta nindaken pahukuman semanten ugi kula pun nakula pukulun. Kula mboten badhe awel, kula mboten badhe ajeng menawi samangke kula keduga nampi pidana saking kersanipun para Jawata. Menawi estu kalpatanipun Koko Prabu Puntadewa menika nyata lan dadosaken risaking kawontenan Kahyangan. Semanten ugi kula mboten kuateges kula arep arep pisang mangandikanipun Kakang Mas Werkudara. Nanging kula nderek minangka wakilipun Koko Prabu Puntadewa, pukulun. Perkinsang marudayang pak pong bu bolong kali cedhe sapa sing gawe nangka basa dikopyok kari betane lho ya. Wah, Buyapati ndega mana teka luhur semono pakarti kita Werkudara sak kadang catur. Werkudara Barep kakangku opo? malah pun kakang ngaturake panuwun merga sangka ikhlas lair lan batine si Adi Werkudara Arjuna padine kembar. Wis aja kuwatir. Yen to pancen ana murinane dewa Werkudara sing saged mandang. Ya wis, yen mangkono Werkudara Janaka kembar ayo ulun kani munggah ning Kahyangan. Yo, disi omongku tak susul. Barep Werkudara piye? aku njaluk pamit. Lungaku iki ora arep mati ning lungaku iki arep makili marang apa sing dadi kaluputanmu yen to pancen kowe nandang luput mituruti para dewa. Aku njaluk pamit. Tansah jujur atine Werkudara ora tau kok aku goro, ora tau kok aku ngapusi, ora kaya dewa sing ning ngarepku iki. Aku mung kepengin ngluhurke marang derajate kadangku tuwa. Ya Werkudara ngaturake panuwun. Semanten ugi kula Koko Prabu kula nyuwun pamit tambeng pangestu. Koko Prabu kula nyuwun pamit tambeng pangestu. Koko Prabu kula nyuwun pamit tambeng pangestu. Yen wis padha satata budalmu ngati-ati aja kaya bocah cilik Werkudara Janaka apa dene kembar. Yo, njaluk pamit tambeng pangestu. Malah jeneng kula uga nyuwun pamit kondur Kahyangan Puntadewa. Nggih, ndherekaken tindak singkar paduka Wang Pikulun Narada Pukulun Kaneka Putra.
Pandhawa Catur ingkang kaboyong minggah dhateng Kanyiwangan Suraya minangka wakil sulihira Sang Prabu Darmakusuma. Nalika semanten saya tebih ngaju tindakira Pandhawa Catur inggih Sang Raden Werkudara Arjuna menapa dene kembar. Grahita ing manah Sang Prabu Darmakusuma rumangsa bombong tuwin mongkok ing manah teka nggadahi kadang ingkang estu lair terusing batos nggih nranglabi marang gesangipun. Kedadak ingkang sampun matara dangu mapan wonten sakjawining sanggar pelanggatan nenggih tansah sambung garwa ngamarta nenggih Sang Dewi Wara Drupadi ingkang midhanget pirembakun para Pandhawa kelawan Jawata ing Kanyiwangan Sidhik mangun dalu-dal. Nalika semanten anusra minggahan ing sanggar pelanggatan sinambi tawang-tawang tangis. Ora kuwi mangun giwaning nata ngamarta Sang Prabu Puntadewa. Ngambar arum sangkusuma yatal mawur madu pronto Yayi Wara Drupadi garwaning sun munggah ning sanggar pelanggatan sinambi tawang-tawang tangis ana perkara apa lan apa ingkang ndadekake sungkawaning tyasira Yayi Wara Drupadi. Sinuwun sedaya dosa lepat kula diagung mangaksani wontenipun ingkang rayipun Drupadi minggah wonten ing sanggar pelanggatan. Namung kula menika ngrumalsi kados dene manah kula cinocok bajra lungit kaya renujit penggalipun ingkang rayipun Wara Drupadi. Teka semanten anggen paduka tegel kelawan kadang-kadang paduka piyambak ning atasipun Dewa Mboyong kelawan Werkudara Arjuna menapa dene kembar mriku badhe pun pidana kenging menapa paduka namung kendelan kewala wonten ing sanggar pelanggatan ning atasipun paduka menika kinondhangaken alendra ingkang ludiranipun pethak nanging kenging menapa sakmangke nyumurupi kadang paduka piyambak pun sengsara gesangipun awit badhe pun pidana dening para dewa sakmangke mboten mangertosi kawontenanipun badhe kados menapa. Paduka njeng sinuwun Puntadewa malah enak kapienak sila tumpang kendhangan dengkul. Sinuwun paduka menika nalendra ingkang gadhahi raos kamanungsan menapa mboten jelek dadi buta gedhe. Cetha kowe mantasaning para wanita Drupadi ora tak keparat. Oh, aku ki ndek kadang aku ndek sedulur.
diboyong karo dewa arep nyengsarake uripe sedulurku kok aku meneng wae. Dewa ora mbalekake dulurku papat. Werkudara Janaka kembar ora tau balik kekirik Suralaya. Oh. Kok bali lho. Ora. Aku ke wong lenang sing piye. Oh, aku nek wis kocap nesu kok lali kabeh-kabeh. Angger nesu kok lali karo garwane lho. Dumeh wis dadi gedhe kok. Lambemu ora. Drupadi ora. Ben kowe raharja uripmu cahayem. Mapano sarya ning waduk kowe tak untal Drupadi. Wah. Oh. Oh. Ah. Ah. Gelungamu nyereti. Wah. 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 Satria Triyasmara marang risang kadirate Rate ratu ratune wong cakra kembang oh Gatotkaca kula tendhawuh Prabu amiji dhateng wiswanipun Kang Putra pringgondanipun Gatotkaca kula nyadhung dawuh ya Antarja kula wonten timbalanmu
pareng paduka wa Prabu Mandura wa Prabu Baladewa misi dhateng pisanipun ingkang putra ing jangkar bumipun Antaraja kula nyadhong dawuh. Antasena, piye, Dik? Lho. Kose Antasena, piye? Ning atas aku ki nimbali karo kakang-kakangmu, Gatotkaca tak timbali, Antaraja tak timbali. Luruh halus ature. Lah kok dadi kowe? Antasena, piye, Pak Dik? Lho. Mbok kowe iki kaya kakang-kakangmu. Lho. Aku kon kaya kakang Gatotkaca kaya kakang Antaraja iki karepe piye? Coba to, sawangan. Lho, bedakno karo kowe lemu wangsulane tak timbali. Heeh. Gatotkaca, lho wonten timbalan. Antaraja, lho wonten dawuh. Antasena, piye Pak Dik? Lho. Antasena, piye? Rasane kok ora kepenak. Dipidhangetke piyai semene mbane. Baladewa kok ora diajeni karo anake kuwi ora padha karo anakku, mergo kuwi anake Werkudara. Heeh. Mbok nek ditimbali kok ya kakang-kakangmu ki lho, basa. Unggah-ungguhe jangkep tata kramane pener. Kowe tak timbali kok Antasena. Piye, Pak Dik? Lho ora penak to. Nek sampean ora penak ora apa-apa, sing penting aku penak, no? Lho, lah penak ki ya penting penak kabeh ora mung penak kowe dhewe. Lho, lah nek liyane penak nek aku ora penak padha wae to. Kaya kakang-kakangmu lho, Gatotkaca. Wonten dawuh. Antaraja, lho wonten dawuh. Antasena. Piye, Pak Dik? Wajan wis babar pisan ku ora ditata krama, nggo se. Dik, piye? Sampeyan kok karo Antasena mongko aku ora iso basa, ora iso ndodhok, ora iso tata krama. Aku rak padha karo bapak to. Iya. Bapak Werkudara ki pancen ora iso basa, ora iso ndodhok, ora iso tata krama. Heeh. Lah nek umpama aku iki anake, mongko wateke sipate bapak nurun ning aku ora wis lumrah to, Dik. Ya ora? Lumrah ning ra ya sak-orane kowe iki ngajeni karo wong tuwa. Lho, lah nek aku ki iso basa ning aku ora basa karo sampean kuwi iso tok arani nek aku ora ngajeni karo sampean. Iso tok mestani nek Antasena ki ora ngajeni karo pepundhen. Nek aku ora iso basa ya wis. Dimaklumi ya, Kang. Iya. Lho ora lalu-lalu wis kodrate kaya ngene wis gelem ngene ora gelem ya wis ngono lho. Saora-orane kakangmu loro kuwi lho, Duk, iso basa. Iso ngabekti kowe iki anak Werkudara sing kepiye kowe iki? Lho, kok anak Werkudara sing piye to? Aku ki malah sing tus anake Werkudara. Oh, matur ngono dasarmu apa, Gusti? Bapak Werkudara kok ora iso basa, ora iso ndodhok, ora iso tata krama, padha kaya aku. Yo. Nah, aku anake nurun kaya Bapak Werkudara kuwi wis pantes. Lah saiki sing dadi tandha pitakon Kakang Antaraja karo Kakang Gatotkaca kuwi. Ana bapake ora iso basa, ora iso tata krama kok anake unggah-ungguhe jangkep kuwi. Kuwi perlu tes DNA lho, Pak Dik. Sing anake Bapak Werkudara asli iki aku. Ngono. Engko gegek wong loro kuwi sing nguruni wong liya, lho. Engko gegek anak RT wong loro kuwi. Perlu diglecah, perlu tes DNA. Ayo sembuh ora caturan karo kowe. Ayo ora caturan ya wis, ora rembukan karo kowe ya wis. Semen aku nang kene kon dadi wayang mati ya wis. Gatotkaca, lho wonten dawuh. Antaraja, lho wonten dawuh. Kaget rasaning awakmu ing Mandura. Merga wis pikantuk pekabaran kang wis sumebar warata. Saendenging jagat padha ngundangake yen to sakmengko para Pandhawa linggar saka Praja Negara Ngamarta. Ingkang ora liya kejaba wigati mapan ana ing sanggar planggatan. Nggih. Ora mapan ing kedaton nanging mapan ana ing sanggar planggatan Negara Ngamarta. Gatotkaca, kula aturi bala. Kowe ngerti apa ora? Sejati apa sing dadi diwigati lan napa dasare lan napa sababe wondene pepundhenmu para Pandhawa mapan ing sanggar planggatan? Waduh. Sewu lepat Agung Mangaksamiwa Prabu. Mboten kateges kula badal dawuhipun Paduka Kanjeng Prabu ing Mandura. Yo. Nanging menawi Paduka dangu bab wigatos lan perkawisipun para Pandhawa mapan ing sanggar planggatan, babar pisan kula mboten mangertosi. Antaraja ngerti apa ora? Waduh, wa Prabu nuwun mangke. Ampun malih kok kula nadyan Yayi Gatotkaca kemawon mboten mangertosi napa melih kula. Merga mboten kuateges kula mboten narimaken kawontenan kula. Yayi Gatotkaca menika lare ingkang langkung dipun tresnani dening para pundhen Pandhawa tinimbang Antaraja.
menawi bocah ingkang pun tresnani kalian para Pandhawa kemawon boten mangertosi napa malih kula ingkang boten pati pun tresnani dening para punden Pandhawa. Lho lan iki terus piye iki kok anak-anak Pandhawa padha ora ngerteni? Nuwun sewu. Ing adat sabenipun mangertosi mriku malah sok adat saben Dimas Antasena. Celuk. Ndeng. Apa? Kowe ngerti? Wigatine Pandhawa mapan ing sanggar pelanggatan apa kowe ngerti apa ora? Jare moh rembukan. Sagendakan iki rembukan, merga ana wigatine. Lah, yo alah, Dik. Kok dadak ngalor ngidul ngulon ngetan ora? Lah nek kowe ngarep takon wigatine Pandhawa mapan ing sanggar pelanggatan apa ku rasa dadak kowe nimbali karo Kakang Gatotkaca, rasa dadak kowe nimbali karo Kakang Antaraja. Cukup nimbali karo Antasena wae tak kira wis rampung perkarane. Nek ngono tak pesake kowe ngerti. Lah nek kowe takon ngono pengestumu ora. Cah setan ora. Piye mau mbangane ukaraku ora jangkep ora. Prayoganipun pun taliti kemawon menawi ingkang dados darunanipun para Pandhawa mapan ing sanggar pelanggatan Pa Prabu. Tansah marpamoring sukma sinukmaya winaya ing asepi sinempen telenging kalbu pambukaning warana. Oh. Lho sik. Karo lho. Kula ten dawuh. Antarja, kula ten dawuh. Antasena, piye, Dik? Lho. Iki kok bumine ya kabeh iki piye? Sik, disawang, Dik. Kowe lah. Halo, Dik. Oh, lah layak kok. Gugrak kabeh iki. Oh, lah kae delokon kae, Dik. Dik mengo, Dik. Apa? Eneng apa? Mengo. Lho edan, lah kok dadi anak buta semono gedene iki piye? Wah, piye iki? Iki piye Antasena iki piye? Sabar. Iki piye? Wah, edan, anak buta gedene. Sabar, Dik. Wah, lah layak kok dadi bumine gugrat. Tak kira nek lindu. Tak kira nek truk liwat. Truk liwat. Omahku ning pinggir dalan pas kok ya. Aku wis ora percaya karo lindu yang nek truk liwat uyuk-uyuk truk liwat. Wah, itu lho kok kae anek buta Antasena kae anek buta. Heeh, aku ngerti nek kae buta. Sing kandha nek kae bakul wedang ronde ya sapa. Kae buta. Endi Dimas? Kae lho Kang, kae. Oh, wah, jan anggere nyolot gugrak tekan kene wedan. Lah kok dadi ning buta semono gedene. Antasena, piye, Dik? Paranana. Jajal dilokno butane ke pedhukana. Pedhukana butane ke mbok menawa para Pandhawa pundhenmu digedhak sikara karo buta kae. Malah para buta kae nguntal karo para Pandhawa. Aku kan medhuki. Ya, temonana. Pedhukana tilokno buta kae. Sik. Saiki tak takon. Piye? Sing gawe ontran-ontran nglumpukke lancur-lancur Pandhawa ki sapa? Tegese piye? Ketuane sapa ning kene iki? Ora lalu. Ora sarane kowe iki tilokno dhisik, kae. Tinjono sik. Petuana sik butane engko nek kowe kira-kira ketemper yudane, engko aku sing maju. Lah sampean ki wong tuwa ki ambek paring dawuh ki ambek menehi conto sike, ya Kang? Iya. Ora mung waton dawuh ya Kang ya. Oh. Anggepe apa resiko dhe methuke buta semono gedene resiko mong awakku ming semene. Nanti aku tidak nyek karo buta aku dadi gepeng. Ditatah didadekke wayang. Sapa sing cilaka? Lalu ora gagap-gagap. Nek sampean gagap-gagap berarti sampean wedi. Aku wedi tenan Antasena. Lah ngono ngaku wae ora. Walah dendekno kok. Seneng timen ndelok jatilan sampean. Ndelok jatilan seneng.
ndelok barongan seneng ngerti buta tenanan kok wedi. Aku gila tenanan aku. Tak kira nek sampean ki gila ming karo luwing karo buta ya gila to. Aku Penthuana. Penthuana Dimas mesake wong Prabu ya Kang penthukane. Pandhatata Gadewe saya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan marayang wisikan magulingan lima. Oh sapa ana bocah nom-noman methuke karo aku parat sapa kowe Der? Lha. Entuk sewan kostum saka ngendi ya iki? Rumangsaku ora tau gelem nek kon karnaval iki kok dadu. Iki kostume ora sebuahene. Mbongkok gaman barang ora. Takone mah dememeng dhewe. Kowe sapa? Lho, kowe wis ngerti karo aku kok dadak takon. Lho. Kok ngilang-ilangke banget to kowe? Buta kowe sapa Dewa Amral? Lho ngerti karo aku, ngerti wae. Nang buku eneng kok. Tur iki nang pelemane eneng tulisane Dewa Amral. Wah. Dewa Amral to kowe? Ya. Kowe sapa? Wis ngerti kok dadak takon. Apa aku ora tau anggap anak? Wah, calone kewirangan iki. Ya. Kowe Antasena. Ngono ae mah kok dadak. Kowe sapa ora? Antasena anak Werkudara. Isih ajeg dengkulmu mlacat. Bapakku ket mbiyen nek Werkudara ora. Isih ajeg tak kira nek salin bapak. Wong salin bapak ngendi ana? Dik sapa? Lho sampean ki lho. Aku ngundang sampean ki ya Pakde ngono ta utawa apa? Aja seru-seru ndak kono. Wis gedhe ndak mah kewirangan. Oh iya. Dik. Sampean kok iso dadi gedhe? Hah? Ora krungu, jane ora entuk seru-seru. Dik, apa Antasena? Kok iso dadi gedhe? Sampeyan ki biasane sok sambat arang gedhe kok saiki dadi gedhe. Sambat nek aku arep gedhe angel tenan Antasena. Kok saiki dadi gedhene semene wah. Mergo aku wis nesu. Oh iya. Wah. Mula aja sok nesu to, Dik, ndak gampang gedhe. Lah kuwi sing tak angkah. Ora larah-larah ya apa Pandhawa nang endi Dela kok sampean ijen malah nganggo sandangan reok arep karnaval ngopo. Dengkulmu mlocot kuwi ora. Oh, adalah. Pandhawa dipikut karo dewa. Lho, dipikut? Iya. Diboyong munggah ning kayangan sik. Perkarane apa kok dewa mboyong Pandhawa liyane? Kok sampean ora katut? Ora katut mula arep tak tututi. Oh, gawe murinane ratu ngamarta nganti aku wujud kaya ngene Antasena. Kadangku Pandhawa papat klebu bapakmu diluput karo dewa arep diparingi pidana. Weh, lah kok dadi kaya ngono ngatane. Ora pati nduga mono aku. Ya wis.
Nek kaya ngono katrangan sing tak tampa lan kaya ngono kasunyatan sing dumadi ning sanggar pelanggatan penake, Dik. Lho. Saiki piye to takon wigatine kok mah arep minggat kuwi. Penake iki ning perkara sing kudu tak rampungi. Perkarane apa? Delok wae. Ning sampean kudu manut karo aku lho. Manut piye? Wis pokoke delok dhewe. Wah, Dik, Pakde Baladewa ketiwasan tenan iki, Dik. Oh yo, yo. Wah! Sik. Antasena. Nek ngopo lak kok dadi kowe gelangsaran tiba kok ora karo kaya ngono iki kowe yo gene. Nang opo Dimas? Kowe dikapake karo buta kae mau. Wah, edan tenan, Dik. Piye? Edan piye? Edan pokoke edan. Ning perkara apa kowe dikapake karo buta kae mau? Aku ditangke aku. Edan. Buta tak takoni ora ngaku, buta saka ngendi? Malah wah, aku dicekel sirahku, aku dibanting gelangsaran terus aku ditendang digajul. Lho, lah kok dadi buta kae mapane ning kono? Sebabe apa? Jare Pandhawa dipangan ngono. Iblis lanat Gatotkaca. Gatotkaca. Wonten dawuh. Tilik ana buta kae ademono. Nun pamit. Keblongan aku. Cokorku kedangan Semar iki wis. Sing ngendhang ki ra ira, ra ketok. Edan. Nek kowe wae kalah apa meneh aku Antasena. Lho kok sik jare sampean ki ndek pusaka pamuneng Satru Sekti. Iya. Nenggala. Wah. Toke. Nenggala toke. Ning aku wedi tenan. Ora apa wedi lho, kengko Kakang Gatotkaca ora wurunga meng kalah. Tak pengangkaku aku lapor sampean ki pengangkaku aku wadul sampean dhewe sing maju ngadepi butane kae nganggo Ki Anenggala. Ayo, Dik. Pendukungmu akeh. Baladewa. Pendukungmu kabeh kae, Dik. Antasena. Iye. Aku rung tetek lahir batinku Antasena. Alah. Wah, ndek nek muring panus maning jadi lanat iblis keranjingan menungso ora tatanan. Lah saiki nek dihadapi mungsuh tenanan kok sampean nek mungsuh iki dedeke luwih ndek mbang aku wani. Aku wani aku. Gedene semono ke 3 meter to gedene. Ora ana 3 meter kae. Nyundul blandar kok kae mau. Dadi mung disambungi usuk. Wis tak cobane ya, cobanan. Nenggalane tok ke. Nenggala barang, nganggo nenggala barang. Lho nganggo to Baladewa ora enek nenggalane iki ora wibawa. Yo. Wo nenggala ki nek ngetokke dadak di ngonok-ngonokke lek. Aku pengin tak ngonok-ngonokke kok ora jedul-jedul. Ngawur. Delok ndek. Ngati-ati lho, Dik. Butane ampuh tenan. Yakin butane ampuh tenan. Mau tak sembur aku ora iso nyembur kaya Kakang Antarjawa, ora dirasake kulite iki ya mlonyoh ning terus bali meneh. Apa mari meneh. Ora meden-medeni aku lho. Ora. Kono maju. Buta! Sumbari sik. Iya. Kowe iso ngundurke anak-anak Pandhawa, kowe sing ora iso ngundurke Ratu Mantura Prabu Baladewa. Wis kono maju. Maju kono. Maju. Iya krasa jorok-joroke ora. Nah, kene ya wedi tandang ngono, Dik.
menungso ora tatanan. Iki yaksa sing nguntal pepundhen Kura Pandhawa. Gatotkaca lho. Ngerti karo aku, ngerti wae kowe anak Werkudara ya. Kowe kakangne Antasena. Yo. Ayo pancen bener Pandhawa tak untal mapan ning waduk kowe apa kowe arep ora nrimake menungso ora tatanan. Ayo balekno kundurna Prapundhen Pandhawa nek ora potol gulumu. Gembol sirahmu. Sapa gembol sirah semene gedene iki? Aku ki buta boros siket kok. Sarea le Gatotkaca sawangen iki sapamu. Aduh, Wa Prabu. Mboten kinten babar pisan. Menika paduka Wa Prabu Darmakusuma. Aja seru-seru ndak liyane krungu. Ngapunten. Mboten kinten babar pisan. Wis, lungguh kene. Arep ana wong tuwa kewirangan. Sinten? Sawangen wae. Kono. Iya. Cepet aja wae dinteni ora. Aku wedi tenan aku. Ayo terke bali ayo. Ora aku sik urung rampung limbukan urung kok arep bali ora. Diadepi sik putane ora. Edan gedhe tenane. Kalah gedhe aku. Buta kowe. Buta kowe. Sing kandha nek aku limbuk ya sapa? Kaya ngene cetha buta. Kowe sing nguntal Pandhawa kowe ya. Kowe sing nguntal kadangku Pandhawa 5 cacah ta untal ning wadukmu ngono apa piye? Iya. Aduh, Pandhawa. Iki kok Gatotkaca ning mburimu ki piye? Gatotkaca kalah karo aku iki dadi telukanku. Antasena aku wedi tenan iki, Antasena aku wedi tenan iki. Yo. Ngapa, Dik? Kepoyo. Ora sumbut karo bengok-bengok lah. Cawik sik kono, lambemu. Menungso ora tatanan. Nah, ngono kendel wae. Apa kowe keduka kuat mani? Dayane Kyai Nenggala pamunah ing satrus kitamake Gunung Jugrek Segara Asat. Pusaka keneng waduk ora jebol aja diundang Prabu Baladewa Marat. Antasena, piye Dik? Aku ditenan, aku gila tenan aku. Aku gila tenan aku. Wis aku kepoyo tenan iki aku. Kepoyo tenan aku. Ayo tamakno Kyai Nenggala menungso ora tatanan kowe. Buta nyepeleke karo Ratu Mantra Albu. Anggepmu sing iso dadi buta semana gedhe iki kowe kandhake adiku Ndarawati wis. Kaya dikandhani Kang. Iya, Dimas. Ngono kuwe. Kurang ajar wong tuwa nggo dolanan ben. Tekan ngamarta meng ngrepoti kok. Wedange sapa-sapa dijaluk. Rokoke sapa-sapa dijaluk. Ngomong rokok kae arep pamit men pamit sih. Hae pepundhenmu. Pepundhen apa? Mangkel ya aku mau sore budal neng sak dalan-dalan sing diomongke mlaku-mlaku. Jan wis ora.
Rumangsaku bar saka pasar kangen kok terus undakane akeh banget. Terus kersane Pak De Darma Kusuma piye, Dik? Oh, lak jaluk Antasena piye, Dik? Lan kowe para lancur pendhung. Negara Ngamarta rondanana jana nganti dom sumuruping Tirtacana nganti wong ingkang migunakake kalodhangan arep mbedah negara Ngamarta ya wis kersane sampean aku tak budal ing ayangan. Oh, di ora mbaleke adikku Pandhawa mapan cacah gulung ayangan.